Pagelaran salajengipun para rawuh panjenengan yang mirsani selingan saking keluarga besar Reok Setiakawan nggih. Happy so happy nggih. Ugi sesarengan bandengan Yaraki Wiral. Ugi sesarengan Mama Jamrut nggih. Sesarengan Mbak Sumiatun nglajengaken tari gandrung asli saka Kalipipi nggih. Sugeng dalu para rawuh. Sugeng amirsani tarik mama. Semangka. Yo. Yo yo yo. La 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 la. La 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 la. Gemoy dikasih goyang horep dong dulur mudik kidul. Satu kali lagi dong goyang horepnya mama gemoy. Yuk yuk. Happy so happy. Ugi sesarengan deng bandengan yang lagi viral. Ugi boten ketinggalan nggih Bapak Jai beto Mama Jamrut sing pipine blekep nggih. Ugi sesarengan niki tari gandrung asli saka Kalipipi. Lek wau niku ayu-ayu niki jere wong Dura Radin Sara. Nggih menika sesarengan Mbak Sofi Atun nggih. Biar tambah gayeng tambah semarak Mbak Sumiatun sesarengan Mama Jamrut dikasih goyangan sedikit dong. Goyang, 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 yo. Yang ngono sing lan goyangan iki biar tambah gayeng bandengan yang lagi viral nggih disukani gede-gede nggih. Semoga putra waya ditumpakno bandengan nggih sesarengan keluarga besar Setiakawan Bapak Jai saka Kalipipi nggih kalian kula sukani gede-gede pam
ambukaning geding disukani geding lintang asmara dados ya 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 yo cha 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 oh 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 awas iya
Lintang asmara nggih. Pambukane gending tong wontene bandengan yang lagi viral nggih. Monggo terus ditumpakno, tasik kersa numpak napa mboten lek kersa kula tambahi sak lagu. Dikai gending napa sing paling penak artis-artis mama. Dikai sing horeg-horeg zaman saiki. Ya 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 ya. Yo.
tahu dadi cerita iki gending angka loro tawi gending terlahir teng wetenge bandengan yang lagi viral nggih. Biar tambah gayeng tambah semarak happy tolong dikenalno nang dulur-dulur Kunir Kidul nggih. Tapi saderengipun dikenalaken Mas, ayo bandengane Bali-Bali nang kali wiwit tak jaluk gending bar Jabar Madura yo. Yeay! Iya la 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 la. Oh. Iya la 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 la. Awan. Ya. Ya. Mama. Iya, Lik. Live aja deh. Ayo, awali, alon-alon nih, anak. Aduh. Oh, ayo, kari loro, kari gandrung ayo no. Hoi, goyang, bokongi, bokongi, aduh, awas, aduh, hei, aduh, awas. Dari siji ya nak. Hei, oh, aduh, hei, aduh, alhamdulillah bengi iki rok setia kawan nyambut gawe teng dusun Kunir Kidul. Yo mang dinai adem-adem. Ya alhamdulillah ndak sampai banjir. Adik-adik, ndak sing ngantuk li. Semangat. Si aku tak takon sih. Kaya ana lagune Bapak Jai sing viral ya apa? Wah, bareng-bareng ya, bareng musik. Ayo, 1, 2, 3. Kok pinter nih? Lah, iki ulang. Ayo, anak ini. Iki ngombe tok ae iki. Ayo, gini. Ya apa? Lagune Bapak Jai sing viral. Ayo, siji sera. Ayo, siji loro telu. Bapak Jai serakan kali bebe bangun. Anake sapa kon le? Ku tukang opol. Anake sapa banget no? Yudi. Anak Yudi. Durung dinai mangan kon sik guru ya le. Durung. Yo balik kono wis. Oh, ledek-ledek kon. Oke. Yo, saiki aku tak kenalno nggih. Artis-artis biduan sing ayu-ayu dhewe ana 5 cacahe. Metune rodok bengi. Sing durung kenal tak kenalno. Oke, yang pertama yang paling montok dan juga yang paling bahenol. Sayangku yang cantik, maju ke depan. Mas Jaka. Iya sayang. Sayang. Goyang ya. Goyang kali. Iya goyang bokong. Ayo. Hei.
dadi telabuk kaya ngene golong-golongane pancene. Apa sih, Mas? Oh, iki pancene enak goyangane, Bu. Iku goyangan bokong lho. Aja, Mas. Loh. Tau tilik tanggani? Hah? Nek bokong gede ki ditiliki tanggani. Aduh, teh ditiliki apa tambahan sepon ae. Blas. Kakek kupat iki, Mas. Yo yo. Kayak kupat mek lontong. Wis, iki goyangan bokong. Iya. Coba goyangan dodok horek. Hei! Ayo terus. Kok nglere ae sih kok. Lah padha iki. Nemu dek endi susu kaya ngene iki. Barengan. Hah? Bener kon le. Nemu dek endi sayang? Arang bendo sepon. Sik. Asli iki kok. Delok rupane iki kaya mbok menggok ngetan mang iki. Nendi? Apane ning ngarepe rukem iku? Bras kok. Apane mek mbok baki? Ah! Kok tepak temen ayo. Kenal lo? Jenengku ta, Mas? Yo. Jenengku Meti Yuliana, Mas Joko. Sangat cantik dong, Meti Yuliana. Iya, Mas. Alamat rumahnya saya. Aku ta, Mas. Kita panggil Limano, Mas. Saya ngalung kini kono wong Banyuwangi barang. Ayo wong Banyuwangi, wong di wong Bali ae iki. budal. Ono mang iki. Asli kon ketapang. Asli, Mas. Kok ado temen dong. Bojone Erika ilang dikondol seno. Cowokku. Remok mek iki. Seno lah, seno. Yo, kok tepak temen mari ini tak kongkon gowo ning lor kene. Lah iya kan segoro iki. Ayo, digawa sapa bojomu? Tekangan Junita. Res. Lek dak ero sampean, Bu. Arek-arek iki lintahi segoro, Bu. Lah, tapi kei dhuwit le nang lanang le. Aduh, duwe piro? Dudu apa susu gede iki? 5.000 lah. Rungono. 5.000 geblak ping 5 awakmu. Ndak iki. ira. Aduh, apane? Gratis iki ya. Hei, kembali ke tempat. Oke. Ayo, kari sing nomor 2. Wah, barongsai. Tự chỉ đi Dây băng hồng đêm Con thấy ăn leo Con thấy ăn leo chỉ đi Ê Bên đi cho Loh tangi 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 Loh semaput tangi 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 Hei Loh. Katanya yang di jari. Oh. Lon. Kurang ajar temen. Balik. Abuh. Bindul mana ya? Oh, warak kali loro. Ih. Weh, gini. Oh, kesel Mas. Bekne awakmu lho apa mlebu-mlebu rono barang? Rambutku nanti Mas. Sik.
Rambutmu ndi? Di rambut kole. Ayo ndi rambutnya? Di rambut kole. Ono barang licin. Di rambut kole. Anake wong. Wah, balik. Rambutnya ndi? Rambutnya ndi? Oh, banci angop. Banci angop. Awakmu banci apa? Wah, dicoplokno. Aduh. Bejat barata iki. Ya apa lek ngene iki? Iso ndak? Ya, Lon. Kok tepak temen kon iki? Bene kon nemu ae kon barang mek ati juntal. Loro kok. Ben apa wis ngene. Apa Mas? Lek iki tepak, Bu. Apa Mas? Tepak yang seksi temen. Temen Mas. Seksi saking sayang ke aku, Bu. Apa wong guri? Oh, kriuk. Ayo. Oh, kaya keripik gedang. Iya, kriuk. Kriuk temen. Temen. Ya Allah, sayang. Apa Mas? Aku susune sik cilik, sayang. Jenenge aku si arek Mas, Aku berani si ki apa? arek. Iya. Arek apa? Arek dak waras. Kok arek dak waras ya apa? Aja kuyajan. Wah, bener. Oh, wis, ayo. Kenal lo, sapa jeneng? Nama aku Mas. Yo. Nama siapa nama malam Mas Joko? Duwe jeneng loro. Iya. Waduh, kok duwe jeneng loro saya? Iya. Bengi dhisik apa awan dhisik? Isik Mas. Oleh sing bengi, Dok. Perkenalkan nama saya Paramita. Mas yo Paramita lon alon ra. Lek bengi, lek awan, Dok. Paralon. Wes saiki ndak usum desel, banjir. Wah, akeh wedine yo. Apa ae? Aja mik tok. Oh, wis. Aduh ganteng sajane iki, Rek. Oh, hah? Wareg lontong apa wong pancet tipis iki? Ora tipis aduwi sian. Oh, triplek. Padha tipis ya. Iya, iya. Oke, langsung kembali ke tempat. Oke, Mas Joko. Ketno golong-golong marine. Ayo, sing nomor. Lah iki enak iki. Hei. Setia kawan. Lah iki asli, Bu. Asli Banyuwangi. Temen iki Banyuwangi iki. Goyang-goyang. Waduh. Digoyang. Enak. Hei. Enak ayo. Ayo joget ya. Oh, asli dong. Mas Hendra loh. Apa sayang? Oh kok ganteng? Ndak wis bojone Wah, apane kon mang rasan-rasan. Joko Mas Joko. Sing gendang kok ganteng temen. Saiki wasno we. Saking sayang. Apa sayang? Amini. Ngawur ae. Oh, Mas yo ini berangkaku. Lah sementing kan wis tahu Mas Joko. Ah, wis tahu dong. Ya, Sampai iki. tahu dibetung. Betulan nangi. Oh. Weh. Ya Allah. Aduh, yang di barat tai ini. Jek. Rek nyetrum rek. Duduk nyetrum. Sampai pencong. Iya kena lambemu. Ya apa sih? Oh ginian. Hei. Abang dhewe ae. Wes, ayo kenal Iya no. Mas Joko. Kenal no, siapa di jeneng? Aku Mas, Iya. jenengku Tiara Mas Joko. Alamat rumahnya? Aku Guci Alit Mas. Penggaweannya? Aku. Iya. Ngembut. Baik. Lah kok. Ya apa kudu ono sing bener Jenenge ya? ngemut permen. Oh, ngemut Ya Bacil permen. yo. Hai Bacil. Bacil mari sunat. Takono. Mari sunat. Takono. Mari. Delok aku Ngawur delok. Oke wong dak ilo. Delok kan ndak apa-apa Mas. Aja sik anu sik cilik iki. Kayak sampean ae ya. Hei. Kok
goyang. Sampai ini bisa. Yo mau apa masih usah ini barang anu. Oke. Ayo kembali ke tempat. Thank you Mas Joko. Abu. Langsung nyaut. Bocor gini golong-golongan ini Jet Li. Mas Joko. Mas! Mas Joko. Goyang Mas. Goyang. Goyang Mas. Tuh kencang kelontong. Ada kali. Tuh kencang. Aduh. Tuh kencang kelontong. Aduh. Ngawur. Ayo. Jak lara jak. Jak lara. Jak sumpah lara jak. Jak temen syukur. Ya. Aku kena brekes rek. Loh. Apaan sing loro? Aja temen-temen jak. Ndak nemen. Meltas gila. Apa Mas? Aduh gini. Bisa. Aduh. Wes ah. Sak gegem. Hah? Sak gegem. Iya ta. Dina apa iku? Hah? Dina apa? Spot. Lah kok embuk do. Ambun. Wah, sapa kate ngambuk? Lek iki asli, Bu. Asli Mas. Asli model kan Iya. ngadep ngalor dong. Hah? Aduh. Loh, lah kok ngale? Lah jari asli model. Iya modelnya mau kembar iki kok. Ndak. Dendi. Ning pasar Kunir. Berarti amamu sing ngene-ngene. Blas. Tepat-tepat. Pas mau DGC ta. Oh, Apa Mas? jajal kenal. Aku ta. Iya. Jenengku. Tutu. Hah? Jenenge Hendra. Ya jenengmu. Jenengku Laura Mas. Lah kok Laura sayang? Lanang ora wedok. Alias Baci. Aduh, kok koyo garangan ngene iki. Ya iya. Terus. Apamu apane? Apane garangan? Gak ro. Hah? Gak ro. Oh, bapake. Iki nantang gelut iki padha. Gelut ta? Ayo padha lanange. Ayo dibanting. Lah kok koyo wong ayan. Weh balik. Nyengkre. Weh. Sapono? Iya. Oke. Mas Dian. Apa sih? Mas Dian. Sing duwe barata iki. Hati-hati sampean yo. Mas. Ayo. Ayo wis. Loh. Woi, hei. Aduh. Ndak bokong iki cak-cakno. Woi. Terus. Lagi. Lagi wedok temen Bu. Yang sayang wis meteng. Nah gini. Magadir. Bes gini ayo. Oh tepak temen iki. Saya. Dalam Mas. Aduh, aja melepas gini lek diomong iki. Potongane lemas. Aduh, lemes kayak gini. Awakmu wedok temen ta, Dok? Makne Mas. Gledek makne wedok. Wes ayo kenalan sapa di seneng. Aku. Yo. Mbak Seli lho Mas. Wes. Kok cek dawane temen Seli jenenge. Alamat rumahnya, Dok. Aku. Yo. Kene lho Mas. Dendi sayang. Kabuaran. Lah kok kabuaran, Dok? Yo aku mah kemas wetane dalan lho Mas. Wetane dalan? Iya. Kidule kali. Lah kok ora? Aduh. Terus iki. Oh, pegawaiane? Aku. Yo. Biasa Mas. Apa sayang? Embok kembar. Lah kok nembong kembar barang, Dok? Yo iya Mas. Minggu wingi ku seminggu wingi Iya. pindah embok kembare. Dendi, Dok. Wedgale. Berarti awakmu sing duglu-duglu, Dik. Kuat kali ngono. Yo iya, bukit habis. Golong-golongane kebo iku ya. Sapa kebu? Awakmu. Iya paling. Wis, Wis. ayo dinai lagu sing enak. Dia kawan bergoyang.
kasih genduk-genduk sing ayu-ayu nduk, soal iki waktune wis cukup. Genduk bali-bali nang panggonane ndang diganti tari Rampak Barong Samboyo Setia Kawan. Yo! Ya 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 ya. Makaten para rawuh, panjenengan sampun amirsani nggih tari Happy So Happy nggih selingan saking keluarga besar Reog Setia Kawan. Para rawuh, panjenengan kula terpirsani pagelaran saklajengipun nggih. Muncule para Samboyo-Samboyo, para Aboyo. Tari Rampak Barong Samboyo Setia Kawan. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani. Yo! Sabi arasa suaranipun lero biae Yambut kawe alon-alon nyonger. Aduh. Dicacal alon-alon ya nak. Kriti kalian Bopo Hendra. Kalian Eyangin Setia Kawan original. Ari. Yo. Aus. Yo. Yo, ayo. Yo. Yo.
Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih ake cacahe 5 maceme sampun swanten dalemipun Abah Tawi Haji Sungkono nggih saking dusun Kunir Kidul. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System kagunganipun Mas Dian saking Jati Kono Kunir. Lalu boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Ini rampake ditata sing apik jajal kemantene digoleki nak menawa sik durung turu jajal dijejerno ning pinggire tari rampak barong samboyo setia kawan. Kalian disukani gending mama niki wonten pamundutan nggih biyen wonten rencangi panjenengan nggih mama nggih menika Mbak Tutun ya maestronya dari keluarga besar Yok Setia Kawan nggih. Niki badhe nyumbang lagu niki temennya mama dulu nggih Mbak Tutun sumangga kula aturi minggah teng panggung pagelaran nggih. Hah? Pun wangsul. Oh pun wangsul nggih diganti mawon mama nggih mama disukani gending sing penak mama dikei gending lawasan ojo sampai ngrungokno omonge wong mama dados. Ojo krungono omongane wong piye
Nggih wonten napa to Mas? Sing biasane lamun cari Nggih kula ngomong Mas. Mas, welas riko sampe kapan? Krungu kabar uwong ngomong riko wadonan. Iku hangera iso nepingong sing dalam awak sededohong. Among kadung iso neriko tinggalno. Ngomong piain sabeneri miakni isun sing bingung mani. Bener opo sing klethi nyatani. Ije Mas. Sopo hanung ati diape welas iso sampe mati sing ono pikiran oleh jati kesulok kadung kita sing percaya wis tepuk pilihan sabenere Sepuriani Mas, sepiurani laleko kabeh percaya riko. Omonge Allah. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Eling rampake ditata maneh bali-bali nang panggonane, tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Sungkono nggih utawi putra-putrine niki didamelangen beksan napa boten? Nggih. Gawe sambutan napa boten? Lek digawe sambutan jadile dimainno napa boten? Nggih. Soale niki pun dalu, jadile dimainno napa boten? Sambutan mawon, jadilane boten main. Dimainno. Nggih niki jadilan, maksudnya jadilan Bu. Oh boten. Oh nggih niki pamundutan saking panjenengan. Elih rampake ditata maning bali-bali nang panggonane dan diganti langen beksan sambutan sesarengan keluarga besar Reog Setia Kawan. Yo! Hey! Ya! Oh! Ya, hop,
Eh